punika bintang kawus saking toko. Yeah.
ini anak pacar mau bintang tamu waktu-waktu kok Semarang ini. Ya Allah Gusti Allah Nabi ya Nabi ya Rasul. Lek goleki anak engko. Dek gimana ya? Ngene iki rupane bintang tamu. Iya, kok Semarang ngono. Iki kok Semarang? Iya. Layak kok alim. Eh, kok Blitar kuwi? Eh. Piye? Mak. Sepindah melih. Kula tak joget. Sami rencang-rencangi wonten niku le. Mas Takim sing bagus dhewe kaya aku, kok jare bintang tamu kok kenal karo kene-kene. Kok mbak-mbake iki to? Mas-mase mo. Mas-mase iki lho. Kowe kok kenal mas-mase, kowe iki bintang tamu jupukan kok Semarang. Semarang. Iya. Iya ora ketang pecatan. Kok roh ae. Hana. Eh, walek goblok iki. Nah, perkenalan sih. Wong adoh kok iso dikakno to. Halo. Baleni neh. Halo. Kok iso gregetno. Aku tak joget, Ci. Kowe iki joget. Joget. Lho, kowe iki pengganong apa jenenge arep pengajian? Kowe ganang apa pengajian? Yo ganang, ngene-ngene lah. Ganang lulusan pondok. Lah iya kandhani. Pondok endi iki lho? Yo oh, belak ngono. Siti. Kowe arep joget sik apa pengajian sik? Antun sampeyan. Umume yo joget sik kae njaluk karo mase namine sinten nek ditakoki. Mas Kendang naminipun sinten nggih? Alek. Jenenge Alek. Alek kono Alek kowe wek. Kula mboten wek. Lah sapa? DY. DY niku wonten singkatane apa? Dayat. Nah, iki lho cocok kanggo bintang tamu. Jajal didelok luwese. Ya. Lho. Asem ya aku ora tekek karo timbul. Piye? Kowe joget sik. Oh ya monggo. Apa iki jaluke? Jaluke apa? Kowe Semarang. Kaya kancane. Adek sami mawon lho. Sami mawon iki nek dununge. Jenenge apa jenenge? Kok aja ditapuki. Ndak malah maju lambene. Jaluk apa? Jaluk kedangane kaya kowe ngono. Piye? Kaya aku. Yo kae to kondo karo Mas Takim. Mas Takim. Takim sapa? Jenenge Alek kok, jeneng Takim. Raimu kok jamur kawak. Ku wong gondel. Kuaplok pakane kapok kowe. Mas Takim. Sing alus ayo kono ora krungu. Sing alus sampe sing luweh tuwa. Mas Takim. Cok ih lambe kok di kowe iki takon sing sopan kok macak cacuk saru kok sok ya piye ya diceluk jenenge to Mas Takim. Takim ra melok. Takim ra melok kok jenenge iki sapa? Alek Takim lho. Iya. Ayo, Mas. Jalo. Mas, padha kancane. Mas, kula nyuwun sami kancane wonten. Mas sapa? Mas Alek. Ya, terus. Mas Alek kula nyuwun sami rencange wonten lho. Njaluk piye? Njaluk piye? Dadang. Iya, wonten niku lho. Oh, ya. Nah, sekedap kula tak beto topeng riyen. Oh. Nggih, nggih, nggih. Ya, ngono. Hey, kok bar joget paras lho ya. Waras. Jago mau gendeng. Lho iki apa bento piye Mas? Lada-lada kok Semarang kok gendeng bae. Bintang tamu. Potong. Potong. Potong ing labi anyar. Iki sinau urip iki malah critane. Kok malah koyo ODGJ lho. Ora ODGJ. Lho apa? Ora
aja stres. Padha ae. Ya. Dok munggah men, Dok. Ayo munggah, Mas. Keringetan kabeh. Lho kowe kok imyak-imyak joget sak itik tok iki lho. Alah kebundel. Ben ae. Ben. Ayo ngantek mulai mbok ben gembar-gembar. Ayo usaha-usaha. Mangkane to, kowe iki nek naleni dieling-eling. Ya Allah, rambutnya protoli. Hah? Mas Mehmet mau kemana? Aduh, lu alah, piye to ki? Piye ki, cok? Aduh. Piye? Apane? Ya. Piye, piye? Kancane den joget kesel kabeh kok imbak-imbik. Nganggur sedelok tok. Oh, ya wis joget iki, Mas. Joget ya joget ini gak ya kayak kancane aja tupeh kowe nggo kethu menangan dhewe. Lho kan kethu ra kesempatan. Alah cakem opo le. Saru. Hah? Iki ya. Ngene. Ngene. Arep sepelan. Hah? Ngono ya? Hah? Engko ndak bonyok raine, Mbak. Tak waplok kae. Rup rong ngono ku lho malah eling moden aku. Wong ngene-ngene lah yo moden. Moden ora nek brengose. Wong ngene-ngene lah mau gambar kok moden yo anggap bagus. Ngene-ngene lah moden lho Bu, Pak Bu. Eh, wong ngene iki lho. Eh, matane iki lho. Ngene lho, dur panggung. Kira nek panggunge rada ombo. Hah? Mosok iya? Ya iya. Moden iki. Alah kingko nganu paling terus ngaji ngono. Terus ya. Ayo, setruman coy, ayo. Ben golek te maneh nganu klenteng e. Ayo, liyane. Eh, moden iki umume ndongakno, Pak. Ora ngaji. Ora ngaji. Beda. Ngakno desa lan Wah iya, isai moden iki ya nek brengose. Nah, ben ketok. Nah. Nah. Malah celirite kaya dalan taminya. Iki wis moden. Moden. Moden iki ning kene tujuane apa? Iki lho. Piye? Apa kuwi? Ya, apel. Apel. Rene. Oke. Cipu ah. Loh kok malah kok kowe sing jupuk? Aku. Apel. Buah spesial untuk. Apel. Apel.
Iya. Apel. Apel kok Australia? Iya. Apel. Panjang ayo ngicipi kabeh kok. Apel gondel ini kok kita? Kowe aja ngete apel gondel ini yo. Luwe gini ra umum. Mbok dicipi, aku wis jajal kok. Mosok wis jajal. Wis. Rasane kok ben surprise nek nyokot karo merem. Lah nek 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 maem merem ya sik ya. Sik dimpet ya. Iki merem. Alah iku rip-rip kuwi rip-rip alah. Ora kok alah bohong bohong bohong. Ah kamu bohong. Cokot cokot cokot. Au. Walah lo gini ya spesial banget. Khusus. Khusus. Khususan. Apele apik lho. Delok model model modelannya. Iso dipiyak. Lah iso dipiyak. Rupane putih. Ora rambut tok sing dipiyak. Wis, oe banyune dilekno, oe. Enak, enak to. Oh, enak jerene kok. Enak. Lah, enak. Gendah, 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 gendah. Wes toko. Eh, tolongi. Eh, setep kita ini. Wes, hop, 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 hop. Amin. Mam, nanti tak enak. Enak, weh enak. Nek, au. Nah, eh. Ijo, ijo, ngono. Ijo, jambi ge jambi. Enake neh, neh ning kene lho jo agi. Ijo, ijo iku apa? Ijo apa lho? Eh, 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 eh. Kenapa? Lu wegi yo. Apa? Ora, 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 aku wis jajal ning jero, wis jajal. Iki jeruk apa iki? Ora jeruk apel, apel. Apel sing gondel. Yo ngene iki mang. Legine ya Allah. Ya Allah. Kaya taune swarga. Ja, rupamu taune swarga. Bas. Hah? Iki ngono model ate mau keplak. Kok ngapunten. Ngapunten nggih, Mbah. Eh, Pak nek kursi ya Mbah model. Eh lah, cipu angkor sih lah. Mbah Modena, ayo, nunggu mbah. Wih. Wih. Gak berengas apa-apa lagi. Orang itu gak berengas. Nek di kopi yang kreseknya malah api malah gitu. Iya, kedunya coplok. Jajal lho jajal. Loh, kuwi iki areng ajaib. Mbok kopyok ra enem ganteng. Lah iya. Nah, tenan jajal lho dikopyok. Eh jajal. Lah iya. Loh, takok takok duwe to. Takok duwe. Loh, jos to. Loh. Eh. Nah, duwe kulo ganteng napa mboten? Ganteng no. Loh, eh takok mbak-mbake kae. Mbake kula ganteng napa mboten? Ya, takok bapake kae ngono. Bapake kula ganteng napa mboten? Ganteng to. Di ngambe apa maju ki di zoom pas raine. Alah aku ganteng aku malah jadi isine. Iki ngono mang gantongan sambar bledek. Lu ganteng nek sambar bledek. Iya. Kowe iki ki pol ganteng. Ya, ngono lho. Nah, Mbak Modin. Modin. Mata ledoknya tak putih ya untungnya. Iki ndruwo. Iki ndruwo. Iku rasa dilangi loh tengi reng. Nah, ketunan se. Nah, madep rono. Nah, langsung ninggi. Siapa? Malah kok dendiran sawah kok. Penting gak ganteng ya bos. Wah iya. Iya lali aku. Ganteng, kan ya, yang ngarep lho, disediani, taruh. Ripatnya sih, tangan melok melek ya. Ada riem-riem lampau ya. Saya tangan dari riem-riem.
untune tok sing itu. Ayo, Mbak Moden lungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Kene lho sik ah, sik ah. Sik ah. Lho, niki lho nek jeglongan. Kene lho, Mbak. Moden matane kira. Kene lho, iki lho. Wala, kowe iki tak tulungi ning kene. Lah awas, Mbak, nek jeglongane. Nah, iki sing apik. Nah. Aku ora raine. Jungok, Cuk. Jungok, Cuk. Saat modir digodok. Lho, ulama e nek jongok, Cuk, jongok, Cuk. Kleru, kleru. Oh iya, jongok le lak ngono. Marang gak ambah. Adik mengarep. Jenenge cah cilik kok, Mbah. Mak ndelok lho. Mak. Eh, Mbah. Tujuanmu apa nang kene? Ndongakno nang acarane ting mriki nggih. Ndongakno, ndongakno sapa? Niki acara napa? Lha ya, Mbah. Lho kowe ditekak rene kok malah takok aku. Kematian. Ngawur ae kowe. Ora apa-apa, Mbah. Iki parias. Ngono. Ndase kok ulone sarben kok. Iki kelakuane iku lho, sing nang arep dhewe iki lho. Sopo? Iki lho, iki lho. Tidak. Ya, ngandani kok. Ngandani aman-aman. Kebakaran. Wis genah, Bos. Operator yo ning operator. Syukur kowe disene. Nang aja ngageti kancane. Lho, iso kebul-kebul, iso gawe operator. Medul kok patah. Kok pareng Mbah Mudin kok muane saru. Iki acarane apa? Takoke. Eh nek padi-padi iki mesti sunat. Sunat kudu lu goblok kok. Hei, padi-padi iki nganten. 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 Padi-padi sunat. Ya wis. Yuk. Yuk sawrunge tak salam. Oh ya nggih, ya monggo-monggo Mbah. Sak derenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Piye, kok sepi? Lah, lu kurang banter kok, Mbah. Mosok kurang banter. Kurang banter. Sepedah malih nggih, Pak Bu, kersane semangat lan kersane mboten ngantuk nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ra ngono. Terus, wis salam tok. Aja mbok kaya kebul-kebul, rupane ngono malah kaya demit. Kowe apa ora le, Mas? Kaya tarah nyocokno kok aku. Kayak iki kok nyocokno rupa. Piye? Kowe yo mbok ceplokno aku e meneng-meneng kok. Bos, ngene iki ra wedo ni, Bos. Lha apa? Kayak sapi, Bos. Umume kok dijiangi kok ini. Penting gak ganteng aku. Iya, ganteng gue. Oke. Baleni neh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku jangan tewel, kleru jangan semur. Masuk. Mugi-mugi masyarakat gondel panjang umur. Allahumma. Amin. Wah, modine yo pinter e. Sing anyar. Oke, Bos. Pedah ontel, pedah unta. Masuk. Mugi-mugi masyarakat gondel tebih saking sambikala. Allahumma. Amin. Pinter mboten. Anyar ning iki. Wes, ngono ta? Loh, motor goblok. Selo bosku. Oke. Iki ya.
kira acara apa? Hah? Acara apa? Jarinem sunat. Ini padi-padi bos. Masa sunat? Lah mang jarinem ini padi-padi itu sunat. Dekor dek. Dekor. Berarti nganten. Saya. Ayo. Terus? Nganten. Nganten. Mas Ari. Mas Ari. Kalau Mbak Wahyuni. Mbak. Mbak Yuni. Mbak Yuni. Nah. Dungakno ya. Iya. Mungkin modin kok. Mas Ari kalih Mbak Yuni. Nganten lho. Kok lali. Bismillahirrahmanirrahim. Aja lali nganten. Nganten iki nganten ku lali. Mas Ari. Mas Ari. Ambek Mbak Yuni. Mas Ari kalih Mbak Yuni. Ning gondel. Ning gondel. Heeh. Lho memang jalannya perapatan ngono ku ya. Dayane mriko ya. Iya. Oh nggih. Mau nganten Mas Ari. Lah nek bapake Mas Ari gak ro aku. Nggih. Mas Ari tepangaken nami kula nggih Michael Arteto nggih. Ya asem lu koyo Oreo kok Michael Arteto. Rupam lu koyo Oreo. Kok iso ada enek Michael Michael. Eh? Diputar, didilet, pangan eh? Wegah rupanya kaya gandu kaya, bukan dilet. Rupam kok gotek kroto. Aduh aku nih. Bagus, bagus. Eh? Kaya gotek kroto. Mbak, apa leh? Mbak saya ngapi, pokoknya mutin kok. Lawang bae mbak wanini. Oh iya iya, minta maaf. Gotek kroto diangkri. Nganten Mbak Mas Ari kali Mbak Yuni nggih, Bu. Yuni. Mbak Yuni. Bapake Pak Tardi. Bapake Pak Tardi. Nganten Bu Suyat Suyanti. Nah, Suyanti. Bu Tardi kali Bu Suyanti. Pak Tardi. Wah, kupinge kolok wong. Dirungokno to. Kuping lo klebon areng ya. Apa? Kegetan proyek. Ini enak-enak ketan besi barang. Ya enak besi, enak segetannya barang. Mas tadi kali bu. Kok mas gitu? Kangen tapi ya. Bapak. Orang dibayari gak bu? Bapak. Tardi. Bapak tadi kali. Bu Suyanti. Bu Suyanti. Nah. Nah di dongak nombor. Entok besan. Iki jerung lho weh. Gong e. Iki jerung. Eh? Iki kok malah tok ndindi lho. Lah nek tekan besan bareng lho. Lah iki. Rupa ada medeni wong tenan. Ya lho. Terangkanlah. Tung tung tung. Apa modin dijak joget? Ya gak. Saiki serius. Wah, serius yo. Jika membutuhkan sidak besi, panggil saja Pak Karjo. Sponsor. Sponsor. Mbah. Pak Anu membutuhkan sidak besi. Ada Pak Karjo lho. Duh, walah. Tukang ngokro-kro. Pantes rupanya kok terlek. Iya tenang. Kok bangun nangis. Olah, ora. Wis ayo mbak, yuk mbak. Pinter mbak, ya. Tenanan yuk. Aduh dinyek-nyek mbak. Ngawur ya dong. Iki ora telek cek. Ledong. Ora. Eh bud, nyesel kue bud. Geger gimana? Oh, jangan nyarain nih.
enggak mbak, wes gak usah burik. Mundak cepet. Mati. Nah, ya bener. Gak olah, mungkin burikan pun gak dipecat ke warganya. Shhh, nge. Nganten nge. Nge. Ibu Moden bernama Mega Wasri. Telek. Ibu Moden. Gong kue so meneng pregong. Eh, saya sopan. Lu kenapa ngomong raiso ini? Iya, iya. Sri, katan kue Bali. Bok kuning omah, bok kon mulai. Wes saya ayo tenanan bae, Mbak. Nganten. Iya, ya nganten. Telek. Kuting aku jane kon ganong ning kene iki. Istighfar, Mbak. Astagfirullah ngangati. Astagfirullahaladzim. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi dadoso keluarga ingkang sakinah mawadah barokah. Kuwe sih mau tak dongakno nek kuwi liyane. Masak wis. Liyane tak dongakno sama wa mau sok sakinah mawadah. Liyane. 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 Iya, moden. Dongane liyane. Moden iki sing cerdas aja goblok. Wah, aku ngene lulusan pondok moden terkenal di dunia. DRS. Apa kuwi? Dres. Ya ya ya. Mugi-mugi mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawadah barokah. Wis liyane. Keluarga ingkang adem ayem tentrem jenjem langgeng ngantos tumekane akhir. Lan mugi-mugi enggal pinaringan putra supados bakoh keluarganipun. Nggih. Lan sepindah malingkang dipunhormati Bapak Angkasa Ibu Pertiwi. Mugi-mugi panjenengan ingkang hamengku gedhe saya sangat jenipun. Nggih. Lan sepindah malingkang dipunhormati dinten pitunan gangsal podinto sing kopine mboten medal-medal. Nggih. Allahumma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma saka kulon timlak bali mengulon. Amin. Ana bunda saka etan bali mengetan. Nggih. Allahumma kipakipun berkat gedhe bagianku. Nggih. Kowe ceker aku gulu kowe ndas aku pupuk aku suwiwi kowe blutru. Nggih. Robana tina fi dunia sana. Nggih. Wa fil akhirati hasana wa qina adzabana. Nggih. Wa sallallahu alaihi wasallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Aku dibilang enggak saya tahu ini. Pantes kok dukun nganten ngono kuwi lho. Amatekan. Iso kok mudin tenang saya tanduk basa Jawa. Amin. Sik, sik Mbah. Nggih. Donga nek tekan blutru barang iki lho. Lho sing donga sapa le? Hah? Sing donga sapa? Tanduk kuwi mah apa donga piye? Tanduk. Tanduk. Oh alah. Ora gagal. Berkate kan. Berkate iki lho. Berkate iki lho. Berkate gumuk. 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 Nggih nggih Mbah nggih nggih. Nganten. Jamaah. Hey. Oh jamaah. Nak udu? Lah. Nak udu. Lepi ya, Bos. Oh, iya. Nak udu. Aja. Wah, mewah, makannya mewah, nasi bebek. Nah, yo iki lho. Nasi bebek utuh. Porsine malih. Lah. Lah pinter tenan. Unjuke wedang. Mudin makane jempuk karo kopi. Kalian wedang susu. Susu ngawur. Susu coklat. Jangan. Kalau ono mbok kobongno iki lho. Eh, kok delem iki. Wedang susu. Lah nek kaya jangan. Kobong le. Apa-apa kowe? Sego ngene. Iya. Iku kudu mangan ya, Cak. Iya, lho kok mulak munggah. Kowe munggah, Pra.
Jungok se. Singo. Lo bebek lo, bebek goreng kok. Duh. Nah, di Madang Bang nggih. Iya. Nah. Jungle. Piye? Sempol, sempole marem. Dagingnya masuk. Oh iya, masuk. Pak Tardi nek milih ora. Wah. Walah estu. Pripun, Mbah? Pendarate ngene Mas Ari iki piye? Sae. Walah sae. Kula dugi mriki, Mas. Walah, disuguhi apa-apa? Disuguhi. Masuk nikmate tiada taran. Lagi teko mah disuguhi apa lagi teko? Lagi teko disuguhi apa? Renek popo. Ngawur kuwi. Mosok iya disuguhi ngono kok. Lemong aku lagi teko iki. Lah, lah iki apa lho? Iki enek sego bebek khusus kowe. Sego bebek. Lah, jagung bakar iku sempolan, Ding. Sempolan. Nah. Lah iki bongko ceker. Bongko ceker. Alah, iki kelakon banget. Kopi cemawis. Kopi cemawis. Wedang susune ya cemawis. Umok susur pani kuning. Loh, kuwi kuning rasem. Kuning rasem. Kuning rasem. Ya, kuning rasem. Yo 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 yo. Iki tak kuwi ya tak suwuke dhisik ya. Yo, mbok suwuk, Mbah. Oke, monggo monggo. Kok kanggo dungone. Yo didongano barang. Dungone basa Arab. Oh, basa Arab. Ben supaya nikmat ning weteng naik ke atas gue. Loh. Wah, kalau dikerokoti cah. Anu sik ya tak. Iya, sing ngene. Loh. Tak mudi bel. Kejablasan, Mbak. Sik. Sik ngapa lo majake pun fasil. Ben supaya bener kalimate. Tak dong anu dhisik ya. Iya. Iki makanan yang sehat dan bernutrisi. Kodok ala karet. Iwak bebek. Iwak bebek. Iki cara iki enek enek suarane. Hey. Suarane iso. Bebeke ngono. Nek urip ya. Nah, moko iku wis dimasak. Wis mateng. Weh, ala jane krasa nek. Jane krasa wah. Laose piye laose? Laos. Laose keri. Nek laose keri. Iki mrica. Laose kalah kok iso. Lha yo iki mrica. Mrica sing arep dajal diwalik. Nah, ku piye rasane? Enak tenang. Seneng anu nek sese nek butru to nek. Ora, ora butru. Jere, kowe pupu aku blutru. Apa ya, Bos? Apa ya, Bos? Apa ya, butrune kok ana aku jere. Potonganmu kok memper-memper wae. Lah yo ngene, Bos. Dongane wis, dongane. Dongane wis. Dongane wis. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nini nono ningku. Mas aku yo wis bar salam ket mang. Jeblasane yo. Kok salam neh lho. Gendeng. Fokus aba-aba. Boleh nih, sing banter dong. Kleru, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah,
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil ambiya iwar mursalin amma ba'du. Nek iki pengajian. Niki acaranipun nganten. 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 Nah. Apa toh sing diarani nganten kuwi? Tekeke metu. Tekeke metu. Apa toh sing diarani nganten? Wera? Gak. Wera? Wera? Kamura? Gak. Padha. Goblok. Mutir goblok. Ora dibalang. Sing nonton kursi jinjing. Diantem Mas Ari lho, kalau kowe diwasi kok. Wis kadung omong kudu iso ngartekno. Ayo. Nah. Ang. Gak sida. Lho. Lho. Arek ra sida. Anten, Ang. Ang. Wis kadung diucap masalahe. Ang. Ang. Ang, ayo. Piye? Apa? Kok nek tak mulai kok en genah. Ang. Ayo. Ang. Ang niku napa Mas Bagong? Lho, kok sampean ngertos napa? Lho, kowe sing kiai ku kowe. Kula kiai ilmu pengetahuane luas. Lah sampean ngertos napa mboten? Kula jere modene kowe. Gak roh kowe, ora. Ang gak roh. Mboten. Ngeromboko. Lho. Nganti salaminya. Modin ngene sesuk ditangkep. Ora usah ditangkep, ora usah anu wis, ora usah bidang tamunan lek sun. Heh, ora usah aduh-aduh. Waduh kowe. Boro dhuwit 50. Wis ngene aku. Ang. A. A. Ayo terusno. A. Monggo. Lho kowe kok. Modin kemplong ngene. Patak enong sisan. Lho. Ang. Ngeremboko. Heeh. A. A. Amat banyak. Ning noron. Plek kaya rasa nononi, kok kesuwen. Wes kado ngucap, rado makno. Ya kan urung tak apal no. Wes ora bantus dadi modin. Lho, sing tak pikir kuwi ogak nganten masalah bab nganten. Wee, apa? Sing tak maksud ngopo toh, nek bab nganten kok kudu ana gedang mateng sak tundun kuwi. Jare sapa? Jere sapa? Loro, umume loro. Loro lho kalu. Siji gak enek. Kiwa karo tengen dijadikan itu jadi satu. Oh gak iso. Ora iso. Lah nek mlebu kondi, nek didadekno siji ya ketutup. Ketutup. Iya. Wong umume saka ya nek ngarep sing dikeki ku ya loro. Oh berarti sing kiwa dhisik. Gedang mateng sak tundut sisih kiwa. Yo, kowe iki ana tegese Mas Bagong. Tegese. Di ruangan nggih ya. Nggih. Sik. Gedange gedang sisih ndi? Gedang sing sisih kiwa. Sisih kiwa. Nah, gedange apa? Sembarang gedang ulin yo kena. Gedang raja yo kena. Engko dublak remu ngono. Diku ngaten ana gedang ulin. Apa tumok? Gedang bok sisan ya. Ora wis ana gedang lutuk. Gedang lutuk, engko bandem makem. Ana bialak. Guk. Gedange gedang apa? Gedange gedang ulin kena, gedang raja ya kena, gedang raja ya kena. Kok raja? Raja kok bolak-balik Mas aku. Sik, modene tak omong dhisik. Oh nggih, monggo. Gedang gedang mateng sak tundun kuwi ana maksude. Nggih. Apa to artine gedang mateng sak tundun kuwi? Apa? Apa, Mbak? Gedang, gregete yen padang ya. Kowe iki gedang ya. Gedang. Ora kaya bengi iki tenan. Mateng. Ya, mateng. Penake yen peteng ya. Apa kuwi? Sak tundun. Oh, jek. Sak tundun kuwi ana artine, Mas. Piye? Penake yen sepisan anger wis mudun. Kowe iki satundun. Ijek-ijek apa ora? Wis e. Ijek kok. Gedang satundun kuwi mesti ana tuntute. Jantut. Jantut. Jantung. Jantut. Jantut. Jan. Ayo. Jantut. Jan kuwi janmo, tut kuwi ngentut, janmo ngentut. Mosok ngono? Apa enak? Janmo nek ngentut.
Le jantut apa toh mas? Eh? Jantut niku nopo? Jantung apa jantut? Jantut. Eh? Jantut. Jantut. Nenggonku jantung. Jantung nggih monggo. Oh, jantung. Monggo kersa kula jantung. Modene iki kowe. Modene iki kowe. Malah terjemahno aku terus iki. Lah modene stres. Lho. Ngono lho. Amin. Amin. Jantung stres. Jantung kowe roh apa ora? Lah ngono kok rekae dadi modin. Lah wong sarahku ya gedang mateng sak tundul tok i. Jantung kuwi ya de jantung ing ati. Nah. Nggih. Dirungono. Wis ora lah. Moko ana gedang raja, gedang susu. Oh, gedang susu. Wow. Terus? Terus wis kowe ora pantes dadi modin. Modin rupane kok ndruwo. Wes, ayo joget ae. Ora mudin-mudinan. Lah, sithik edeng padha rata. Atur rut. Segone roti mame. Sakno modene engko. Lho iya, kopine minum barang roti mame. Unjukane diunjuk. Ayo. Mas Ari niku sami mawon motor merek Yamaha. Yamaha. Yamaha niku wonten artine. Artine apa? Yakin mantap harmonis ya. Oh. Sik. Yamaha. Apa? Ya. Yakin mantap harmonis. Itu Yamaha. Honda. Oh, uduh Honda. Lah. Engkang istri naminipun sinten? Yuni. Mbak Yuni. Yen Mbak Yuni niku sami motor merek Suzuki nggih, Mas. Suzuki piye? Suzuki niku wonten merek Suzuki. Suzuki niku suka-suka bagi rezeki. Yang sampean nggih wonten, Mas. Apa? Honda. Honda. Abinya numpaki janda. Ngawur, diakrik pas aku elek kok. Kenek apa pas aku kok numpaki rondo? Lah mbok sing apik koyo Mas Ari. Rupam ra gotro kok mereka. Ora ngaco, wis ora usah modin-modinan. Joget ae. Nah, wes dalu acarane jek ana neh. Nah, kalau kowe roh lek su ngukel kabel ora? Ngukel kabel. Heeh. Nah. Kabele ketlingsot kesetrum. Lah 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 lah. Sayo. Iki didono nang ya. Ngono ya. Oh, berarti ra. Diombe. Iki didono. Nggih, nggih. Kae. Ayo yo didono yo. Monggo para rencang-rencang. Piye? Rencang-rencang. Piye? Iki Mas Adi, Mas Padang, Mas Putra. Minggah. Eh. Hah? Melok nyumbang nami ning gene balane. Ayo. Ayo Mas Putra ayo. Apa ngenong jare. Eh, ya akri makling-akling. Putus po piye? Terbang sedikit dae. Wis pas kabeh, Pak iki ade enom. Terbang sedikit. Padang kendang. Gak. Tenor. Gak. Kenonge iki rot-rot. Rot nganu parut. Ayo. Bikis deng. Iki lho, iki nggano kancane. Balane ya enek penggano. Lah kae diunggahne nyumbang ning gene Mas Ari ya ngono. Kok malah nyanyi. Ayo Mas Adi ayo. Apa jiki dai. Adang. Disalena jakete yo. Bikis teng. Ayo Put. Alah ralah tenoran. Oh.
Salto ning dhuwur, balane do ning dhuwur do ning sor dhewe. Eh, kambine kuwale kambine. Alah alah. Alah alah. Alah saleh ngombe apa lah kita. Rasa wah, ngono ya ganteng. Riki wah, malah kok TB. Oh iya. Santoni nih dhuwur. Duh ayo. Ayo. Oh. Ganggu. Loh. Eh nih dhuwur ya. Dabar wisan. Wes. Ape-ape. Alah klepeh kabeh. Iki metu riake lho. Kita enek riake. Eh? Yeah.